kok. Lah kok ra kuati piye to? Lah wong ling nyeleke mik nek ngisor ngono lho ya. Abot sang. Tes dicoba. Nggih. Monggo Pak Ustad ajeng nggih. Ajeng dana swanten menapa? Iya Pak Chandra, kasih lintas moro Mbak. Nggih, monggo. Yo. Ayo Mbak. Yo, Sophia Lacuba. Lintang Asmara. Yo, mike coplok jare. Walah. Mbak Yuli pas. Nggih. Tes dicoba. Tes. Asyik bersama artis Yuli. Lilo Mas. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang siang Mbak Yuli. Ali lah tau nyanyi kan. Hei. Budak toh. Ayo joget. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning batinku. Bagus dhewe Pak. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka raga yen tresno ora bisa dipisahna. Tenane kae. Oh ya Thomas. Iya bersama Ayo joget. Chandra Nada. Berdiri ya Allah. Pantoro rasi mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Mbak Yuli. Supaya pati Bek goyang lho Mas, ya oleh kan ya. jenengku Mas Rugi. Oh Mas Rudi. Matur nyoto Pak Karmo. Oh
ora bakal sirna senadyan nyawa saka raga wis tresna ora bisa dipisahno yen wis tresna ora bisa dipisahno. Ya, terima kasih Pak Yuli. Monggo Pak Eko. Monggo selanjutipun Mbak Sopi. Mbak Sopi nganti ngantuk gitu ya. Udah ngadeg dhewe ya. Iya Mbak Sofi. Sofia Lasuba, ya. Saking Trucuk Klaten, monggo. Oh saking Gumulan ya. Wes ora kenalan lali sisan. Oke, sugeng siang juragane Bambu. Nggih. Nggih, mangke dono swanten nggih.
Monggo mantene aja nyanyi Dino. Ajeng foto riyen. Oh nggih, ajeng foto riyen. Ya. Juragane bambu. Monggo. Dono swanten riyen. Pak Jatmiko. Kagem ingkang kinurmatan Bapak Jatmiko. Kapure dono swanten kagem pengantin kekalih. Monggo. Kalih penyanyine sing ayu. Napa kalih sing radi lemu nggih enten? Napa sing paling tuwek nggih enten? Nggih Pak Jatmiko pilih sing pundi? Niki piye to Dek Sophia? Dek Sophia. Anika ajeng golek AC kok Pak Jatmiko. Dek Sophia ajeng pados AC. Pripun mboten mungel? Sami kula nggih bingung. Mboten tak ngeten jebule. Mohon maaf enggak pernah nyekel mic. Wis suwi Mbak lali ra. Nggih sami Pak, kula nggih wonten mboten nyekel mic. Aku yang ngene ae Mbak nyanyi Sidorondo ae sing kepenak ngono. Iya. Padune nyelimur. Nyindir Pak Eko lagi biang-biangan karo Mbak Yuli. Wis ora apa-apa. Heeh. Oh om ta. Ngono ta. Lah salahe dirimu ya dadak ndak orek-orek njukuk dadak ning pawon njukuk lipstick kemabe ta. Gara-gara efek dilerek ning ngono. Kalih sinten iki? Ya sing cerawak sapa sing suarane sing kepenak ngono. Wah sing niki cerawak kabeh Pak. Nek ra cerawak ra ditanggap Pak. Wah Sidorondo. Wah. Iya, pake sawahe tindak wae. Pake Sidorondo makan wae. Karo bose bambu. Heeh, piye? Joget Pak. Gitir. Ayo Mas Jare. Sampai melongkrong. Iya.
kowe lan aku ojo dadi jodone ora karno prawane tak enteni rondone niki Mas Bowo badhe ndono suwanten monggo Mas Bowo sumanggaaken Pak Bowo. Pak Bowo. Pak Bowo. Juragane bambu lali ra nyawer ki ajake iki. Pakde. Aduh. Aja lali dhewe sek nyanyine. Nyanyine adoh dhewe. Saking atike, Mbak. Saking asine ya kene ta iya. Matur, Mbak. Heeh. Pripun iki? Lah kok ngeten tok? Mangke malih, Mbak. Oke, juragane. Mangke meleh, mangke Mbak. meleh, nggih. Sabar. Bagus. Oke. Heeh, jek engko ping pindho kajare. Sabar sawetara. Ah semangga. Kagak Pak Bowo ndi Pak Bowo? Ayo. Ayo Rini Esteller karo Sophia Lacuba Arti Jakarta. Asyik. Tes. Iki dua. Piye to? Ya ini Pak. Woi. Ya panggilan buat Pak Joko Samudra. Juragan apa Pak? Pak, juragan apa niki? Juragan Mebel. Panggilan buat Pak Joko Samudra diharap ke sumber suara. Iya. Kira-kira jaluk lagu apa? Pak Joko di mana ya duduknya? Halo Pak Joko. Oh masih nganu di belakang. Mungkin dari Sinoman ada request apa Mas? Negara angin apa nih? Gus Dur apa nih? Tembang donga. Kok sih aku urung apal. Kowe iki ngetes wong apa sana? Yo, apa nih iki? Iki nganteni sida nyanyi Negara Angin. Oke. Nganteni sida nyanyi Denok ora iki engko? Heeh. Saiki apa engko pas esuk? Oh bariki. Foto sih, oh ya wes Negara Angin dulu boleh. Aduh, yuk berdua yuk sama Dek Sofi. Hah? Yojo. Pak Joko Samudra ditunggu diharap ke sumber suara ya. Ini ada apa ya? Ada info apa ini? Kehilangan biru-biru sama merah-merah. Burung genep harap menggenepi. Yuk dikasih Negara Angin. Iki lama nggak beredar itu kemana? Mendelik ya? Oh alah isinya magicom. Yuk buat karang tarunanya boleh joget bareng. Oh ya, Pak Joko. Minta lagu apa nanti Pak? Juragane Mebel iki. Oh kok sampean kondo. Oh iya, orang DPC.
Buat raja-raja sawernya. Mana Pak? Iki ini ya. Samura Mas. Juragan sawer, juragan sawer. Aduh. Yang mana? Iki. Ayo sawer Mas. Juragan apa ini? Yuk, gogoi, gogoi. Gogoi, gogoi. Gogoi. Oh. Iki lo gede Mas. Gede iki lo. Selak, selak. Oke, siap. Dari Mas siapa? Mas Rizky, oke. Udah mau bagian loro terus. Yuk. Semenjak cara teko tiang sing diam tak kenal dadi wong liya. Ayo lanjut ayo apa? Ini ada atensi masuk dari Mas Rizky. Urip kok bagian loro, wae to Mas. Mas mulo rabio. Iya, ini ada Cidra 3. Nyanyi ya Mas ya. Duet sama tante ya Mas ya. Weh. Lah kok nek kakak cuma itu. Yuk ada Cidro 3. Terima kasih Mas Rizky. Yuk yang mau beratensi lagu lainnya ditunggu ya. Kasih. Nah, sisan mumpung ning kene daripada ning kono lo larang. Kamu di situ ngapain kakak? Jual. Oh jual. Dapat berapa kakak? Baru payu 25.000. Aduh, kok payu 25 iki piye? Lah ya itu iki tak obral lho, rene ya tak dol. Ampun. Monggo dikasih Cidra 3 spesial buat Mas Rizky. SD Bojo urung Mas? Urung. Kok ra sida rabi piye? Wis etok kembang kok muga-muga ndeng ketemu jodone nek durung rabi. Ning nek wis rabi ya wis pisan ae. Aja kaya kancaku pindho. Kowe nyawer aku sik gorene. Gorene. Ayo nyawer Mas. Masa Pilih kamu kok- pilih nyanyi apa pilih nyawer? Ayo. Ayo gendang. Dalane sik ditutup aja mulih sik. Monggo ada Cidra 3 Pak. Perpisahan sing dadi katuring ati nanging nyapa biyen kowe tak tresnani nyenengi sliramu gawe loro atiku ketune nyapa biyen ketemu Mas Rizky sing wis ya wis. Besok dibaleni meneh ya. Angel ini. Terima kasih sawernya Mas Rizky.
Jenengku mong patri ning jero atimu mong cinta janjine aku tresnomu siji mung aku saiki citra
ingsun menyapa biyen ketemu. Caca ngomnya. Iki piye? Aku melu kene. Lah ya iki genahe aku arep didol ning gone sapa iki? Ini request apa Pak? Mumpung ketemu Chandra Kirana. Request atau nyanyi lagu apa? Pak siapa? Pak Bowo. Pak Bowo. Sing mau nyanyi teko ngendi to Rini Esteller? Aku didol ning kene Bude. Walah adohe. Karo Pak Eko iki lho. Monggo Pak Bowo. Mriki. Pak Masuk Bowo, Pak monggo. Eko, ayo. Pak Bowo monggo. lagunya apa? Ada dinding Kang kaca. Mas Bowo, Yang mau ayo. nyanyi, yang mau nyanyi sinten? Sing ajeng nyanyi sinten Kang Dapin. Mas Bowo? Pak Joko request apa? Ini Pak Bowo dinding kaca. Pak Bowo, sajangipun Mas Bagus lagunipun Luka Lama. Ayo. Dikasih luka lama. Heeh. Luka lama rong garing. Ya nanu luka aku nek ngono, nek Luka Lama rong kali. Request, tumbas. Heeh. Tumbas. Tumbas. Pak Bowo dompetnya carry jare. Mas Dapin katanya mau nyanyi dinding kaca. Nyanyi dhewe Mas Bowo. Ya. Terus Pak Joko katanya nanti mau genepi dadi piro Pak? 2 juta ngono jare. Jarine 4 juta. Heeh, adol wedhus sik, Mbak. Oh, dal wedhus, Pak. Nggih, Oh. Pak. Oh, cempe kalih nggih, Pak, berarti, Pak. Wedhuse jek cilik kok Pak. Sing gede dibeleh. Wah, ya ngono ki ya digandeng Torin. Sapa? Jare gandeng Pak Bowo. Lah ndi Pak Bowo? Ora lah lagune Luka Lama ki mau. Lah luka lama lho, Mbak. Wis garing turene. Walah, Gusti. Mas Davin katanya mau nyanyi dinding kaca. Mas Davin yang mana? Monggo Mas Dawin. Yo. Monggo Mas Mas Dawin. Davin. Dikasih Davin. dinding kaca yo. Ayo. Ora loro Mas, ora pereh. Hanya sebatas. Yo. Oh Mas Davin mau pipis dulu. Oh, Mas Dapin mau ngetem. Iya. Iya. Ya dikasih dulu lagu lawas. Apa? Gala-gala. Ya, Mbak. Iya dikasih gala-gala. Karena aku ya kena, Mbak. Gala-gala. Gala-gala. Oke. Ya, Mbak. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Adek ganteni tukang soteng ini jos lagi. Ayo Mbak. Guyu sithik Mbak Leni. Ya jos. Wis mantap. Ya Allah, Mbak Leni serah sabar loh. Menyayang suami. Iya. Kini ku telah kembali padamu kasih. Setelah lama kau tinggal pergi. Menanti memadu kasih. Penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. Oh iya gede. Di sekolah ya Mas yo alus sekolah nyambut gawe ya Mas yo agajine gede rakat rapi dhewe asik mi susu nae susu mi susu Ku rindu kayamu ketika bercanda. Tawa lepas renyah ceria.
kasih, apa nu rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Gala-gala. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oke, rindu segala-galanya. Ini pengantin putri mau nyanyi denok, belum bisa, masih di foto-foto ya. Oke. Oh. Ini perwakilan siapa yang mau nyanyi? Mas Denis nyanyi anak-anak, boleh? Mas Anang, iya. Apa judulnya? Ayo Mas Anang, nyanyi apa? Kayak pindah kono kan? Request, ganti nyanyi ke siapa? Deno. Oh, Mbak Rini. Oh iya. Bakule es. Kon maju bakule es. Bakule es. Bakule es. Haeo. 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 Langsung Mbak Rini es teler lagune loro ya, yuk. Masih bersama juragan es teler ya. Es telerku sak porsi piro? 10.000 apa 15.000? 20.000. 20.000. Nganggo susu kental manis bendera. Nganggo. Iya, oke. Susune lo 2. Dua susu kita ya. Oke. Lagune apa Mas? Deno. Deno ya. Mantene gak jadi nyanyi. Oke bos, oke. Ayo joget. Pasukan sini. Mas Rizky nyawer lagi ndak? Genepi 100. Isi ora sangune. Isi ora. Isi kokoi. Genepi Mas. Mas. Oh. Kokoi ayo iki jaket gede iki. Iki lagune Dena ya? Heeh. Ya, oke. Nyanyine kapan? Nyanyi bisa. Bisa. Biasanya nyanyi. Oh, juragan ROOM. Oh, ya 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 ya. Nyanyi sih. Nyawer. Gileh. Anak juragan orang dedet ya tetep maido. Nyanyi sih kok disawer loh. Kendang tok-tok ih. Iki anaknya Mas Teko, ayo. Aku tahu bolokku. Sing tenang ojo kuatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora muntir aku demus tekan kayangan
cukup lautan ngangsi ngukir endah bagusmu kaya widodari mungkin iso entek ehunan aku nyeritake gedene rasa sayangku Mantene nyanyi. Tenang aja kuatir sayangku neng kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Chandra Kirana apa? Anak lanang. Anak lanang 100. Anak lanang 100. Engko nek ra 100 engko dadi wedok neh. Oh ora sangu, ora sida nek no. Apa ini satu lagu lagi? Dalam. Oh jenengan. Oh iya, satu lagu lagi ditutup sama Bapak duet sama Mbak Yuli. Mboten, ini satu aja. Iya. Monggo. Buat penutup ya sama Bapak. Nggih, duet. Duet sama Bapak. Lagunya apa lagunya? Pak De. Oh juragane bambu. Oh iya tadi belum ya. Genep pirang lagu. Loh, mau karo Bude Bagong urung. Nah, niki berarti 2 lagu. Udah belum, Mbah? Pateni barang, Cak. Pak De ini Piye iki? Mbak, penyanyi Pak pira Yuli. to, Mbak? Tes. Walah, Sekawan. gampang. Kecil no ira, Mbak. gampang, Pak. Depreng kok dadekke Ayo dhewe. sering duet jambu alas sering. Apal ora iya karo ponakane sing mundruk ngono. Enggak, Mbak. Monggo, Mbak, kasih balas. Nek kon milih ya pilih ponakane Aku dhewe. ya seneng ireng ngono kuwi lho gede. Wis kaya lek. Ayo, penting padha penake ngono to sering. Jambu alas kulite ireng. Maju gles ora usah cemburu maju gles. Maju gles aja cemburu lho Mas. Ini diri.
rondoni kelingan manis eseme terus kelingan ramah gemuyuni terus nolan kasih sayangi karep atiku kon dadi bojone durung rondo aja direbut Sumpah janji aku hidup semati tekad hati ora bakal lurus nanti jamu alando manis rasane senajan bilang tak enteni rondoni kelingan manis eseme terus kelingan ramah gemuyuni terus nolan kasih sayangi karep atiku kelakon melu duweni Dih, matur nuwun Mbak pira-pira njok saweran pira iki Mbak Alah, satu-satu Lek. 50 kuwi sak turahe Sri Lah, pring sak kol turah kuwi. Nah. Lek Nur, Lek Jumika ditentek. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Nggih, mugi tambah rezekipun tambah lancar nggih, panjang yuswa. Ayo Mas, apa Mas penutup? Liwung. Nggih. Ayo iki sing duet liwung. Mas ayo liwung. Oh. Lah kancamu ndi, Mas kok gur dhewe kowe? Oh, pindah. Ayo bareng-bareng. Oh ya nyanyi sih. Vanessa Angel. Yo. Mbok sing melodi iki mbok yo senyum ngono kathek. Sing ning omah tinggalan ngomah ngono. Ning kene iki Joko lho ya ta. Ora karo aku lho blas ayo. Spesial Bu Ibu. Kagem saya. Oke. Ati lewat
jos. Sing gitar ki mikir utang. Belas ra guyu. Keluarga besar Bapak Ibu Ito Tarwi Ya, terima kasih. Dan Ibu Selamat Siap yang berdua. sudah memberikan